Sampiko. Kula minangka wakil saking kelas 12 ngaturaken agunging panuwun tanpa umpami kagem Bapak Ibu Dwija Ingkang sampun kula wentah dumateng kula kanca-kanca saéngga saged ngrampungaken jejebahan wonten ing pawiyatan menika. Kula kaliyan kanca-kanca namung saged memuji. Mugi sedaya amal kasainan Bapak Ibu Dwija pikantuk piwales saking Gusti Kaguru Agung. Saha tansah pinaringan kasarasan, pangrejinan lan katentreman saéngga saged kawitah dhateng anak-anak. Kula saha kanca-kanca ngaturaken agunging pangapunten. Mbok bilih asring damel Bapak Ibu Dwija duka lan kuciwa.